Adi Mulyo. Dasar pengantin putri Wanodya pinilih Sulistyo ing warni gandes luwes merang ati pramila tindak ira tansah nglam-lami sagung lumreksa pramila pengantin putri pantes sangga dewa teking Sri Kandi Sri wis ngarani wadah Sri wis ngarani ape Kandi ki wadah pramila pinanganten putri saged andhatasaken ayeming keluarga jonggo lunga Kumenjarno Prabu kentar-kentar winargana wida surat ambabar tejo moyo-moyo saya dangu saya ceka saya caket gegelang untuk ketinggal bawa leksana bebudeni lamun to jejering prajurit Sembada Wiratama tatak tanggung jawab praktek kendho ketinggal Prabowo endah milangoni sinten to ingkang mangas wonten ing ayun menika tara arnane Sang Suba Manggala ya nyuwun laksana sekedap jumangkah sekedap noleh kadya awit paring patuladan dumateng pinanten sarimbit utawi pinanganten kakung ganyo badhe lumaksana wonten ing padyaning pabrayan agung tansah nengenaken waos pangati padha sakala geter pancer jroning angganira kekalih andayani ebaing asta samya bebalangan gantal bupati saking Sura kang matemurose ateges sampun ketemu ing raosipun kang kawastanan gondang kasih gondang tutur paripurna anggenyo bebalangan gantal tumuli pinanganten putri Ajeng Kusami Surembah tinandha buktine marang garwa ketinggal kambang sekarang ning Bogor Kencana sekal mawar melati wiwah kantil kakemu teges lamun winawar tembung kang manis ning ngedaling lati tansah kumantil kantil jroning nala tumuli pinanganten kakung sigra aru karo sanela asa amrepegi punang ado sanalika percaya pulangan tiga kerajaan ini jidadi kinaryo pralambang pinanganten sarembit arsa mecah saking panggonaing Rama lan ibu padheg balisma kinaryo tumangkal wiji kang sarwa luhuh kodene batin pilangi sawining Sutarto tumbulikan jual ngapain sinawat tapi rasa itu batas kelas wong-wong ingriyo mangu akan dari yang dicolokkan dari kuningan minas kami kaya singgura kenapa malah kok ngerti pinanganten sarimbit gendho lumaksana sinebut sinebut
Langsung melalui panggenipun bangi mangun Pabrayan Agung tansah pinayungan dening Reh Darmaning Polokrami pinangsungan dening Reh Darmaning Agami ninabalan raos persuasif lulat dumateng pengendikanipun para winasih kalebet Ki Hajar Dewantara ingkang rama wonten ing ajeng nggih ingkang sosok tuladha dene pinangan salibet ing madya mangun karsa dene ingkang ibu Tutmudi Handayani yang ning talaga kadi langit mamang pantasulan upamaneka yang tolong-tolongan gendo lumaksana paranggawi budi yang dirujuk dari Sasono Adi Mulya kemudian bakal ngabari adicara candhanipun punapa adicara candhanipun ingkang winastan upacara bobot timbang Imannya bawa Basirun Lenggah Iman Jani Kalaminan Tumuli Gusmani Ayu Dewi Rapa Ulia Utamiani Darasana Bagus Nasruddin Lenggah ing jebulipun Tumuli Bu Saiwa Mundung Pirsa Dumateng ingkang Bawa Basirun Ada dipakai antara anak Dewi Rahma kalian Mas Bagus Nasruddin Pojo Popot Bune Wis timbang atas nane pinangan sadene Kinaya melambang milik Bawa lagi kundangan Darbani Watak Banci Leman Siladan Sedaya badhe karepungan didene putra pribadi Purno ngadani adicara bawa timbang turun badhe ngadani adicara candhanipun ingkang winastanan upacara tanep ingkang wijining pangandikan Bawa Basirun kaliyan ngucap bismillahirrahmanirrahim sira sakloron bakal dadi sudha yen dolan atus dina uga bayani uga baku datang gampil kasedya ing Bayu Bojo Purno adani adicara tangan itu dibanding adani adicara cantan dari bolan upacara dahar kelima ya upacara Kenggul Bujono Ondro Mira kalajengaken adicara sekang pisan ing adicara kacang Bujono aning saderengipun kepareng Bapak Nasruddin dalasan iki bapanipun Bapak Nasruddin nggih Bapak Amiti dalasan Ibu Sunarti kapareng pindah wonten ing Singgil Pidato Rata. Apalagi saking dumateng Sang Suba Manggala. Asa tuju wonten ing
Sitinggil Biraturata kadya sang raja mancing ing Jatiwaya. Orang nambalane luar biasa. Nggih. Komplene suwate koreng. Purna Bapak Adi Sunardi dalam Seribu Sunardi wonten ing papan kalenggaling kang sampun piniji tumuli kadang dicara candhaipun ingkang pinastan upacara tampa kaya ya upacara ngacar pucul. Upacara tampa kaya sinat sambung jawabe jalur marang kulawarga. Guna kaya ing mangke Bagus Nasruddin arsa paring gula kaskaya dhumateng garwa. Ana nggih Bayu Rahma Arya Kabyani. Dumadi saking kacang kawak deling kawak arta receh wos jeneng Cinapur Sekar Sitaman. Kacang kawak deling kawak kang andron-andron sedakan cendak gadya semanak. Mugi-mugi bebayanipun pinaten saribit tansah sinuyudan dening sanak kadami. Wonten arta receh wos jeneng mugi-mugi pinaten saribit tansah sinuyudan ing dana boga miwah wastra. Cukup sandang pangan lan papane. Uburame kacar kusur kasutan kelas ing jebulipun kang garwa. Datang wonten ingkang cicil. Menika pratitisaken bilih kang garwa nggih Bagus Nasruddin. Anggenipun paring gula kaskaya namung dhumateng kang garwa. Kewala datang cicil saking papan. Dening Ayu Rahma Ulya Kabyani uburame gula kaskaya rabuntelan kanthi sae. Tumuli kanthi panen dhumateng Ibu Musaibat. Pratelaken bilih Ayu Rahma Ulya Kabyani kanthi pitaken gula kaskaya tansah ngenaken raos bumi Nastiti, Surti lan Ngati-ati. Kanjeng Ibu, kula ingkang sowan Kanjeng Ibu. Kula badhe nitipake hasil gula kaskaya kula dhateng Ibu. Yoyo anakku, wong ayu kan banget dados kami. Tak tompo hasil gula kaskaya kang mbok titipake marang Ibu. Nanging aja lali yo, Ger. 2% setengah dan tokno kanggo zakat. Paripun ngandhani dicara tampa kaya kacar kucur tumuli bakal ngandhani dicara candhaipun. Ingkang minastan dahar limah ya dahar walimah. Ya kembul bujana ndramina ya dinak-dinakan. Dahar limah ke dahar walimah. Kula mungkaran temen dine pinangka adicara samangke kawastanan dahar walimah awit daharipun wonten ing wekdal walimah terus. Dumadi sekul punari kang awarna reta kang awujud tumpeng
kang teges tumpeng tumung kula mring pangeranira utawi kang limang wektu sangsaya ngempeng ing mangke Bagus Nasruddin Aswandulang kang garwa Mbah Rahmat Gilir Bumanti Mbak Ayu Rahmat Aswandulang kang Bagus Nasruddin Kenapa parang to mesjide? Kirane saya dengan gadenya dicoba bulan-bulan. Banten desakan pinaten salibetan sasaboyo popo saboyo mulya. Pait legi ning agesang arsa den raosaken sesarengan. Ampun buta. Oh dipilihake lomboke. Ampun geden Mas Hasil. Paripurna kadhaden dicara kembul bujana Ndravina ya dulang-dulangan. Kepuli kanthi adicara candhaipun nggih. Aku yo tirta wening ya tirta prawita sami. Arsa den wujud sesarengan. Tirta prawita sari kang mening minangka pralambang pinaten sari mitanggenipun badhe nempusi jangka-jangkane kadesan sesarengan. Tansah penggalih kanthi wening menebing kalbu. Satemah sembada ingkang jenangka Basuki ingkang Kesti jumbuh ingkang jinayuh. Lirik dados puluhan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Monggo kanjeng Bapak Ibu. Paripurna unjuk tirta wening tumuli bakal kadhayan dicara candhaipun nggih acara sebelah kan yo ing eninganipun. Ingkang kan duweni saking sawi jago. Kalau teges sedaya lampahipun sawi jago ingkang kirang sami arsa den perkara. Kanthi sesanti rawi-rawi lantas malang butuh. Iku mugi kemuteges tansah eling marang Kang Maha Agung. Sasampunipun madhep balismo kasun pinaken sareng tansah eling dhumateng Ingkang Maha Agung ya Allah Subhanahu wa taala.
nglampahi kewajiban salat gangsal wekdal datang wonten ingkang dijing iya ternyata Mas Nasiruddin Aksari kata ateges Mas Nasiruddin menika kedatangan paling paling nafkah dumateng Mbak Ayu Rahma. Sanjane kediri kakang datur mata. Kali-kali kowe timur dumugi diwasa pinaken sariwitan saged dilungkuh dening reh dharmane kautaman. Tumuli bakal sowan mriku padane krama lan ibu. Cinopot agmanipun Calila. Liloro agmanipun Kawu. Yo jengkar sing dapat binangan dan kekalih Bapak ing lapsilanira hanuraga sumungkem ring Rama ibu muswa kepadanipun Cikro-cikar saking papan palangga 7 ring Rama lan ibu Cinopot agmanipun Calila Linora agmanipun Duwung awit menawi badhe sungkem pangabdi boten kepareng angasta Duwung utawi terus tumungkul lamang ngriku yaya konjem-konjem ing bantala wedanane si pinanganten kekalih tanggeping asta sumembah ing jenggukanan sinarten ananging cipta winasuk ing sanubari esine griyang nyadong pangasta mring lan ibu ugi-ugi anggenipun mangun pabrayan tansah pinaringan kaberkahan saking Allah Subhanahu wa taala Rama ibu kula maturaken sugeng pangabekti mugi konjuk Rama ibu yo anakku kang banget tak tresnani tak tampa sugeng pangabektimu yo mongolingku marang sliramu yo geryole Rama lan ibumu tilekana senajan to sira arsa omah dhewe Rama lan ibumu tilekana sebab suwargane wong tuwa ngono nalika dirukun dening anak-anak lan putu-putu kabeh senajan to netes terus iki yo geryole iki loh kabagyan Gusti paling wiji Gusti paling winih amine mau bakal dadi merkat gedhe kang rebuyung bojoke pamujiku marang sliramu yo geryole lamun to kembang bakal ngembangake katentreman sira tak puji bisa dadi wong kang sugih nanging ora gawe rugi bisa landhep ora lakoni lamun to banter ora lancangi
Kepala bisa dadi rahmating Gusti pring sepadha, padha ning urip yo nggere. Matur agunging panuwun Rama lan Ibu. Kula sungkem mriko pandaning Rama Basil dalasani Ibu Saipah. Tumuli jengkar saking papan kalenggan tumuju wonten ing Bapa Nasu. Bapanipun Bapa Nasu jenenge Bapak Awidi Sunarti dalasani Ibu Sunarti. Tanggap ing sasmita duwi sampun pikantuk sungkem pangabekti pinanganten saripit nyuwun tambahi donga pangestu dening Rama Nasu Awidi dalasan Ibu Sunarti tuli wijil ing pangandikan padha saklok biar padang perawangan kadya mendung kang kasaputing mega dugi pinangan saripit sampun pinaringan donga pangestu dening pemuda catur kula ingkang sowan asta suci kula aturaken sungkem pangabekti mugi konjo asta suci kula pasrahaken jiwa raga kula dhateng panjenengan Jaya ngayu kang banget kados nami Depakone yo bareng-bareng ninuwun Gusti kapo agung moyo wae uga-uga awani pangun pabraya dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Saking kanjeng kakak kagem mekaten Nabi Coro Pangge Gagrag Surakarta diminta ingkang dipun panjenengan dening Alfiani Make Up ingkang mapan wonten ing Pagedungan Banjarnegara tepatipun wonten ing kidul lapangan Ponjen. Pramila dhumateng Bapak Ibu ingkang kersakaken matu putra putrinipun saged sesambetan kalian Alfiani
wedding organizer ingkang papan wonten ing Pagedungan Banjarnegara. Tebih saking niat sirik musrik lan tahayul supaya wau namung sarana meminta dhumateng Gusti Kang Agung teng Allah Subhanahu wa taala purih beberanipun pinaten sarimbit saged manggih karajaan. Kalajengaken adicara foto keluarga, tegak foto keluarga. Semoga